keluar yang tanpa direncanakan. Lah piye ujuk-ujuk bojoku ngomong ndang adus iya terus marang ngejak metu ya wis bingung sedeng wis mari mandi kabeh bingung atene nendi ki nggo jare. Loh ya apa sih sing kono sing ngejak kok kene sing kongkon mikir terus marang kan aku ndek voucher ya. Iki asline rek voucher iki rek asline mbiyen iku ate tak jak metu ibuku ambek bapakku rek berubah 1 bulan yang lalu. Lah terus berhubung ono kejadian itu terus akhirnya aku gak sida metu. Voucher iki pikirku wis hangus rek. Ternyata tak delok si ono rek ya Allah. Setelah 1 bulan pas aku baru oh iya aku gak arek kok ngene terus rek. Aku kudu terus berjalan ya apa ya wis dijalani ae. Setelah 1 bulan itu aku kok ya apa rek sik percaya gak percaya ya apa ya orang yang apa ya yang dekat apalagi orang tua itu rasanya hancur ya apa sih ngertikan kejadian kemarin sing ibuku gak ono secara mendadak dan beliau gak sakit tiba-tiba apa ya secepat iku ngono loh dan aku koyo gak terima aku iki apa ya rek yo sik urung terima kemarin aku rasanya sik urung terima dalam artian bukannya aku gak terima ketetapannya ambek Gusti Allah ya tapi ya apa ya rasanya aku kok sik gak percaya koyo aku berharap iki mimpi tapi setelah 1 bulan iki oh iki duduk mimpi iki yang kenyataan ngono loh sing terjadi sama aku sing dulu aku pernah lihat orang terus dan iku aku gak berharap terjadi sama aku dan akhirnya itu semua terjadi sama aku ngono lho rek kayak sih ya apa ya rasanya aduh yes kalian sing punya orang tua masih lengkap jangan lupa kalian itu ojo seneng bantah rek terus ojo pokoknya wis lah iso ya seneng nolah wong tuamu aku gurung iso nyeneng no wong tuaku saiki garis siji ya wis kuwi sing ya apa carane saisoku semampuku aku kudu iso ngebahagiakno ngono lho rek tukane aku gak ikhlas ya nerima wong wis ketetepane Gusti Allah terus mari ngono bukannya aku gak ikhlas tapi aku ku sik yo lek dikatakan gak ikhlas yo asline gak ikhlas iku aku sik gak terima ngono lho rek maksudku iki anakku sik cilik-cilik aku kudu besok anakku sik cilik apa eling besok mbae muka mbae terus apa semua tentang mbae ku elingan apa enggak ngono lho rek sing paling hancur iku ya pas nonton bapakku rek bapakku iku apa-apa ibuku semua ketergantungan ngono lah ambek ibuku terus saiki ibuku gak ono terus mari ngono apa-apa dilakoni dhewe biasa iku apa-apa ibuku terus ngono ku koyo untuk bapakku mungkin lebih parah apa koyo ngedrope daripada aku ku tambah koyo rasanya hatiku loro ngono lho rek tapi apa meneh tapi ini semua wis takdire wis terjadi ya wis dijalani sebisa mungkin ya apa carane ae dhewe iku nunjukno lek ning wong tuwa apa meneh ning bapak iku aku gak apa-apa bapakku kuat jarene lan ndelok aku jadi aku ning kene ya tapi setelah kejadian ini aku merasakan banyak banget perubahan dari semua dari terutama teko bapakku ya dari yang ketergantungan sekarang bisa mandiri terus lebih tekun lagi kayak sholate kayak wis sembarang semua hal aku wis aku positive thinking oh ini semua hikmahe ngono wis iku sing paling tak syukuri saiki terus ya pokoknya sing penting ya apa carane nyenengno bapakku yo soalnya kan ya iku ya palikku pisan soalnya tinggal berdua tok wis kali bapakku ya tak ajak rene gak gelem rek ya aku gak gelem maksa bojoku yang ngomong lek gak gelem aja dipaksa ya suatu saat ya lek semamane pengen rene ya diajak rene ngono rek dadi ya aku ning kene aku dengan semua rutinitasku dengan keluargaku terus bapakku ya ning kono ya sebisa mungkin aku memantau dengan cara ya aku telepon dengan aku ngirimin sesuatu kayak gitu sudah yang terjadi ya sudah kita tutup kita buka lembaran baru setelah dari sini aku punya kejadian lucu rek pas neng pom boleh salah wong. Oh, no.
Ngene-ngene ceritane mambengi aku bar saka Madiun, iku aku entuk bensin ning daerah Takran cedek nggonku. Soalnya apa lak nang Madiun iku rame. Lah besan tutuk kono, kita kan menggok ruame antrian sepeda motorku sampai mengular meh ning jalan raya. Terus mari ngono kan mobilnya kan cuman beberapa tok. Terus akhirnya maju, terus bar ngisi, terus sak durunge ngisiku terus ketemu mas-mas ngono to. Wonge ngene, "Hah, Mas Irkam ya, mantannya Mbak Sari." Dia bingung guyung-guyung.